Rabbana ufana bima yantana Rabbi alimna ladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qurabati lana fi dinina ma'a ahlil kutri usawadakan ma'a ahlil kutri usawadakan Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karoman warzuqil kulla halalan daiman wa akhila akhiyaha ulama nuhza bil khairi wa nufakulla syar nuhza bil khairi wa nufakulla syar. Niki sampean niki mawon telu niki kul huwallahu ahad kul a'udzu birabbil falaq kalih kul a'udzu birabbin nas niku pun sampean iso dadi dukun. Wes ora usah merguru ning dindi ngono. Ana guru dukun-dukun palsu niku ora ngerti rahasiane piye. Kul a'udzu birabbil falaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali washabi ajma'in amma ba'd. Hadaratil afadil Sadatil Masyayikh wal Asatidzah al A'izzah wa fil Muqaddimah Masyayikh wa Asatidzah Pesantren Raudhatul Thalibin Jetis di Ma'izzuhum, yang terhormat dan yang saya hormati Bapak Wakil Bupati dan segenap pejabat yang hadir baik sipil TNI maupun Polri, para sesepuh pinisepuh, ibu-ibu Nyai, khususipun Ibu Nyai Munawarah Mubarak, para wali santri, mutakharijin, mutakharijat pondok pesantren Raudhatul Thalibin Jetis, teristimewa para santri-santri sedaya ingkang kawula cintai, hadirin hadirat rahimakumullah, kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalam Allah Ta'ala ingkang sampun marengaken kula dalu punika sowan dalam rangka khatmil Quran dan khaul masyayih wal muassis pondok pesantren Raudhatul Thalibin menika. Mboten sanes mugi-mugi kempal kita wonten ing masjid sae menika pikantuk ridho ing Allah Ta'ala, barokah manfaat bidini wa dunya wal akhirah. Selamat kagem santri-santri ingkang sami khataman, mugi-mugi manfaat dipun lajengaken kalayan ngaos tafsiripun Al-Qur'an. Kula niku pun dangu prihatin mengenai Al-Qur'an menika kali ashabul Quran penjenengan sedaya. Bangsa Indonesia menika mayoritas umat Islam. Nek ditakoki
pedomane apa mesti muni Quran. Tapi nglakuane akeh sing ora pati Quran. Kula ngantos nggadahi usul mbah dirungokno mbah ora karo MUI bareng NU bareng Muhammadiyah. Kula ngusulno supaya dianakke survei. Sakniki usume survei, wong ahli survei Indonesia ini paling top sak donya. Pemilu lagi rampung durung diitung wis ngerti engko sing menang iki. Saking hebate survei. Lah saiki mbok disurvei sing paling penting iki. Kula nggih pun gembor kali BPS. Niku sing disurvei ini selalu sekian penduduk ini laki-laki berapa, perempuan berapa, petaninya berapa, pedagangnya berapa, pegawainya berapa. Kula pun gembor aku nunut wong Islam ki mayoritas. Jajal dilebokno ning kono pertanyaan wong Islam sing jarene pedomane Quran iku sing maca Quran pira? Pirang persen sing maca Quran? Sing maca Quran semono akeh iku sing paham Quran pirang persen? Sing paham Quran semono akeh iku sing ngamalno Quran pirang persen? Kalau ini diadakan survei, saya yakin hasilnya bisa untuk menyelesaikan seluruh persoalan Indonesia. Kenapa? Gini wow, karena mayoritas umat Islam teng Indonesia ini. Indonesia ini mayoritas umat Islam. Jadi kalau ada masalah, mesti masalah wong Islam. Sing korupsi sampai tinggal ini. Agamanya Islam apa ini? Sinten malih? Politisi-politisi yang bodoni rakyat ini, wong Islam. Sing ngejak tukaran karo kancane dhewe sapa? Wong Islam. Sing mitnah-mitnah rono rene sapa? Wong Islam. Sing dipitnah sapa? Wong Islam juga. Niki nek dianakno survei terus hasilnya lawang sing maca Quran mok semene dari 85% bangsa Indonesia ini umat Islam ini yang maca Quran mok semene lah yang sing paham mung semene lawang sing ngamalno Quran ora ono. Ini bisa dipegang Kementerian Pendidikan, Kementerian Agama, segala macam. Ini prioritaskan ini. Lune Quran meniko yang mempraktekkan pertama kali adalah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sak durunge wong liya Kanjeng Nabi menika sing mraktekno Al-Qur'an. Mula garwane kinasih Sayyidatina Aisyah nalika disuwuni pirsa tentang pribadine Kanjeng Nabi namung menjawab, Siti Aisyah namung menjawab, kana khuluquhul Qur'an. Mulane niki nggih bener nek dibarengno karo khol. Kol niku meringati kiai-kiai. Kiai-kiai niku karepe nggih kepengin nyampekno isine Al-Qur'an kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tambah guring-guring tambah nyedaki tengene kiamat niku kiaine nggih pun menurun anune. Rada ora pati Qur'ani barang kadang-kadang. Nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ngasto Al-Qur'anul Karim ngajak ngulon awake dhewe tengok-tengok ora mangkat ora miat iku wis lumayan
Kanjeng Nabi ngulon kene ngetan rujak sentul. Kanjeng Nabi niku waluse ora kaluan. Lintalahu lembut kalau umat menel, lembut halus. Ora tau ngomong kasar, omongane halus banget. Nah iki sing ngaku umate malah ngaku penerus perjuangan Kanjeng Nabi. Misuwe fasik banget. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Nabi mboten nate nglaknati wong. Tahu diuju-ujui, diprovokasi karo sahabat. Kongkon nglaknati musuh ini. Nalika perang Uhud. Wong kok ana sing kurang ngajari kali jenengan ngoten. Mbok jenengan mung cendengan arek karo Gusti Allah mawon. Jenengan sunake supaya dilaknat Gusti Allah. Napa jawab Kanjeng Nabi? Aku ini diutus ngajak bu istu da'ian lala'anan. Aku itu diutus ngajak, ngajak itu ngerayu supaya gelem rene ngelaknatiku jejek konrono. Bu istu da'ian lala'anan. Sekarang banyak sekali yang ngaku penerus Kanjeng Nabi, dai penerusnya, dakwanya Kanjeng Nabi, tapi tidak ngajak, tapi melaknat. Wali-wali songo di lampu dolanan gamelan wayangan mergo ngajak wong-wong awam ben gelem syahadat. Saiki wong wis Islam, wis syahadat, wis sembahyang, wes poso dipisui kan malah demayu saka Islam. Biyen iki mboten nonton. Sing ngono iku ya wong ora beragama, beragama lain syahadat mlebu Islam. Sakniki iki pun nonton. Wong Islam sing syahadat mereka ini pun nonton. Niki akibat mergo sing ngajak niku orang nganggo sopan santune wong ngajak, tapi sopan santune wong tukaran. Misalnya kok Kyai Ulin ngundang aku. Iki lagi jazab-jazabe kula niki. Jadi angko niki mumpung khataman Quran balik sejarah Quran. Quran menika periode pertama menika periode hati. Dari Gusti Allah melewati malaikat Jibril ke hatinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali Kanjeng Nabi di ngamalno. Aqimi shalah, Kanjeng Nabi sing salat pertama kali. Baru setelah salat ndawuhi umate, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Do salato kaya aku. Dadi sing digo conto niku awake. Sinten sakniki kiai sing gelem ngai conto awake? Lomo kaya aku. Mesti lomo kaya kiai. Lomo kaya wong liya sing dididik. Salato sing khusuk kaya aku gak wani. Salato sing khusuk kaya Kiai Razi, mungkin mesti ditinggi wong liya. Kanjeng Nabi dimulai ini. Kaji dulu baru hudum anni manasikakum. Nek kaji jiko carane aku kaji. Sedaya ngormati wong tua kaya aku, kaya Kanjeng Nabi. Nyayangi bocah sing enom kaya Kanjeng Nabi. Hormati tonggo, oyak nopo Kanjeng Nabi. Mulai Kanjeng Nabi ngapi tonggo, lagi ngongkon wong kon ngapi tonggo. Kanjeng Nabi hormati tamu, lagi ndawi supaya wong hormati tamu. Sedaya dimulai dari Kanjeng Nabi. Mergo sing tompo pertama kali wahyu Al Quran menika Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Periode hati, kemudian amalia, kemudian periode kuping.
disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwaosaken dhateng sahabat-sahabat. Apa dhewe niki mbon mboten priyade ati apa meneh, priyade kuping ya ora, priyade. Awake dhewe priyade maca. Sing gelem maca. Sing gelem maca. Sampeyan sedaya niki nek tuku sepeda motor utawa televisi, niku wonten buku panduane ku wandel-kandel. Tapi kalau yakin sampai nanti motor, jelas lah. Ujute ya iso numpak sepeda motor. Ujute ya iso nyetel TV. Sebabe napa? Mesti enggak sampean pertanyakan. Lho aku ora maca buku nih kok iso numpak sepeda motor? Mergo wis bolak-balik nyawang mau numpak sepeda motor. Ibu-ibu iso nyetel TV senajan ora maca bukune sing kandel iku. Mergo wis bolak-balik nyawang wong nyetel TV. Lah niki buku panduan niki nek mboten njenengan waca golek sing ngamalno niki niku. Kaono ya repot sampean repot. Lah nek niku sepeda motor ora usah maca iso mergo nyuwang-nyawang mong sepeda motor. Oh nek nguripno iku ngono nyetater iku. Lah niku ngono kuwi, ngerti ya? Iki gak ana contone jare. Ora ana contone buku pintere gak diwaca. Kira-kira saged njenengan iki. Biyen menika kula termasuk sisa-sisa menangi biyen. Mergo kula paling tuwa dhewe sak mriki niki. Ketok iki yo niku sepuh tapi kalah sepuh kali kok. Kula paling sepuh sak. Biyen niku nek ana wong takok niki sepuh ndi anu niku ora takok dalil kaya zaman sak niki. Niki wengkeke ra karuan. Guyane dalilnya apa? Wis diwacana hadis, hadisnya sokeh apa enggak ngono. Diapurmu lah ngaji tok tokak takok tok. Nek biyen zaman kuno niku takok apa-apa. Dawuh kiai. Oleh dawuh kiai terus kiai ngoten mawon sing diwu. Nek arep apa-apa delok kiai. Mulane kiai niku rada lara kabeh niku. Zaman biyen. Zaman kula niku mun kiai niku mun liberal. Liberal. Wes biyen niku kiai niku njogo muruah, gak gelem jegrang ning gone warung kaki lima bareng ngoten mboten. Mergo kuwate nek dienggo pedoman karo rakyate. Oh. Dudu ngati-ngati Bang, murupah banget. Mangan turun dalan gak tahu. Wes saniki kan bebas. Mergo rumiyin itu ngamalno niki. Saniki niki tiyang gaya-gaya. Kita itu jangan ikut kiai, jangan ikut ulama. Itu bid'ah. Langsung Quran dan sunnah. Dapurmu kok iso maca Quran ta ora kok langsung Quran. Ndekne dhewe ora iso maca Quran. Luwe apik kiai ulama-ulama kita niku tawaduk banget. Kasih sayangnya luar biasa terhadap orang-orang awam. Enggak ono mbiyen wong dikongkon lihat Quran langsung enggak ada. Mereka bikinkan buku pinter. Ulama-ulama mbiyen niku duwe semangat nulung dulur-dulure sing ora iso maca Quran. Beliau maca Quran, beliau bikin patokan-patokan hukum berdasarkan Al-Qur'an. Engko ben gampang. Wong sing gak iso iku ben iso gampang ndelok. Gawe kitab buku pinter ibadah iku piye, muamalah iku piye? Gawe kitab mulai sulam sapinah. Akrep. Niki mergo duwe rasa kasih sayang dan itu niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sing tresnane welas asihe karo umat menika luar biasa. Kiai-kiai, ulama-ulama mbiyen gawe kitab-kitab, buku-buku pinter yang berjilid-jilid. Sing gedhe dindekno neh, matan disarahi, sarah dikasihi. Mboten supaya umat bendok paham. Mergo Quran iki lumasane wong Jakarta niku sing sok-sok muni langsung Quran iki. Lumasane maca Quran iki. Lumasane Quran iku cukup maca Quran terjemahan Kementerian Agama. La ilaha illallah. Nek bener-bener langsung Quran ya ngaji ndok buka Quran terjemahan Kementerian Agama ramudeng sampeyan. Quran menika tidak hanya mengku makna tetapi mengku keindahan-keindahan lafaz dan makna. Sing namine balagon. Mondok diajari balagon, diajari bayan segala macam untuk melihat Quran. Niku mawon ora ana wong pondokan kemlete muni. Wong-wong langsung ke Quran. Sing ngono ngaji. Iki teng kitab Iblis iki sampeyan ngerti. Kitab Iblis sing di khatami teng mriki niki, ning khataman Iblis niki, niki sing damel bapak kula niku. Nek jaring roh sampeyan. Mboten kula. Sing aran niki mboten kula. Ana wong Malaysia sing keliru, darani kula sing gawe. Sing gawe niki Kiai Bisri Mustofa. Bapak kula. Diarani Mustofa Bisri kula. Niki Kiai Bisri. Niki mboten terjemahan Al-Qur'an. Mboten terjemahan Al-Qur'an. Al-Ibris li ma'rifati tafsiril Qur'anil Azim. Nerjemahno tafsir. Mboten nerjemahno Quran. Ini penting. Mergo bahasa Arab niku luar biasa. Sampeyan maca niku sing terakhir niki, mbok wis diwaca karo Kiai Wurung iki. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Sampeyan maca teng ngene. Ana sing gawa apa? Quran Departemen Agama, Kementerian Agama. Piye unine piye terjemahane? Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Sampeyan buka terjemahan Kementerian Agama. Apa terjemahane? Kul, katakanlah gua, kul a'udzu, aku berlindung birabbin nas, dengan Tuhannya manusia. Malikin nas, Tuhannya manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Tuhannya manusia kabeh. Jadi Rob, Ilah, Malik. Malik itu saja ono sing maca maliki, ono sing maliki. Maliki yaumiddin ono, maliki yaumiddin. Malik, maliki yaumiddin, hafus. Maliki yaumiddin, wars. Wacanan niku wonten kathah nopo pitu wacanan. Nek lagi ngerti satu wacanan terus ngejak wong ndelok Quran langsung itu muale udeling. Malikin nas karo malikin nas pun beda.
maknane. Apa meneh kalau Rabbin Nas embe Ilahin Nas. Itu kabeh. Wong teng ngene bahasa Arab niku Rabb niku maknane ana 16. Rabb tok niku maknane 16. Di antara lain maknane ana sing Rabbul Bait. Rabbul Bait niku sinten? Mbok kita niku sing ngurusi omah niku, tuan rumah. Ana sing pendidik maknane niku. Ana sing nguri-nguri 16 kata. Bahasa Arab niku nek unta niku kata-katane ngantek 75 punjul. Maknane mau unta tok. Niku mergo ning kono akeh unta. Niku pun biasa. Jadi unta niku al jamalu, unta al ibilu, unta annaqatu, unta niku ana 75 luwih kata-kata sing maknane mung siji. Unta. Mergo ning kono akeh unta lum rada wajar lah. Tapi niki wonten sing ning ngene Arab niku kaji-kaji mboten nate cerita. Singa. Singa niku teng Arab mboten nate tumon kula. Kebun binatang ora ana ning Mekah iku. Kaji-kaji ora tau cerita ketemu singa. Tapi bahasa Arabe singa niku watah niku swidakan punjul. Mboten namung al-Asad, al-Asbal, al-Lais, al-Khaidara, al-Usama. Niku maknane singa kabeh. Ning kene mok duwe singa tok. Durung nek bicara nahwu sawab. Iku ana nahwu sarape bareng. Sampeyan muni koma Zaidun, maknane ya Zaid ngadeg. Zaidun kok imun? Ya Zaid ngadeg. Inna Zaidan kok imun? Ya Zaid ngadeg. Karena Zaidun kok iman, ya Zaid ngadeg. Lah kok Zaid ngadeg kabeh kok bahasane semono kiye. Dadi nek kepengin langsung Quran ngaji ning pondok. Tidak bisa lain. Nek ora nggedo bos. Ada apa? Surat Ikhlas sampeyan maca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Iku kok sujudku kok huwa iku piye? Terus maknane piye? Qul huwa Allah. Kok qul huwa Allah iku asale piye kok qul huwa Allah? Yang mriki dimaknani teng ngene tafsir. Qul dawuh sira sing disuk sing didawuhi dawuh niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad sing pikantuk wahyu niku. Qul dawuh Muhammad saking amanahe Kanjeng Nabi niku disampekno kita sakule di sana. Dadi sampean nek ajeng nyuwuk utawa nyuwuk awak sampean utawa nyuwuk wong liya nggih sakule aja muni auzu tak ora mandi. Anjing Nabi nggih ngangge kul wallahu ahad. Meskipun niku sak bener katakan Muhammad, lalu Muhammad mengatakan huwallah. Lah iki nek ora ngerti konteks, gak bisa muni. Nek maca terjemahane tok, ora muni. Lucu-lucu kok Kanjeng Nabi didawuhi muni huwa, dia itu Allah. Iku asal-usule piye? Tiang niku salah tompo, rumangsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika direkam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lajeng rekamane ditranskrip ditulis. Boten. Semua ayat Quran itu ada konteksnya. Jadi kalau tidak tahu konteks, tidak tahu asbabun nuzul, ora mudeng.
Wong-wong do tahu kok. Sampeyan omongi pangeran-pangeran itu sapa? Siapa dia? Dia itu Allah. Huwa Allah. Jawaban pada orang-orang yang bertanya, siapa? Huwa Allah. Dia itulah Allah. Gusti Allah. Qul huwallahu ahad. Ana waqit, ana ahad. Niku pun beda maknane. Waqit iku siji hitungan setelah 0, 1 sebelum 2 niku waqit. Tapi ahad itu satu-satunya. Teng mriki di maknane? Sawiji ngijeni. Ini bahasa tafsir. Riji ngajeni. Allahus Samad. Temriki sederhana dimaknani. Mergo kitab tafsir sing paling sederhana niku nggih Ibris niki. Bapak kula niku terkenal diteliti karo LIPI barang tulisane itu bisa dibaca oleh orang yang bisa baca. Dan dipahami oleh siapa saja yang bisa baca. Sinten mawon sing sakit maca tulisan pegon sakit paham. Gus Dur niku Allah yarham Gus Dur. Niku nek nulis teng koran, niku ngudunno derajat ben gampang niku supaya dicerna karo wong awam iso. Niku ngudun nganti ping papat. Iki kok isih angel ngene. Kok isih angel dene. Kok isih nganti ping papat. Niku mau sampai maca ana sing puyeng sirahe. Ki maksude apa niku? Niku kosok wangsule bapak kula. Mulane Gus Dur niku kagum banget kali bapak kula niku kok iso. Ilmiah kok di omongno cara awam iki piye to? Ana siji ngijeni. Piye? Ahad siji ngijeni. Allah Ta'ala Gusti Allah iku As-Samad. Zat kang disejo, zat kang disejo niku tatapan. Biasane bocah-bocah itu tatapane mbok, nek ora ya bapak tatapan. Nek kita kawulane Gusti Allah, tatapane Gusti Allah, apa-apa ya Gusti Allah, apa-apa Gusti Allah. Menuju ke Gusti Allah kabeh. Sing dijagakno ya Gusti Allah dulu. Sampai njagakno liyane Gusti Allah, wis mesti kecewa, mesti kecewa. As-Samad. Lam yalid dalam yulat yuskaruan, lam yalid dalam yulat yuskaruan. Wong pangeran kok padha karo kita nek lam yalid nek yalid yulat niku. Nek nglahirno dilahirno iku kok padha karo awake dhewe. Mboten wonten sing nitahno yang menciptakan sama dengan yang diciptakan ndak ada. Sampeyan golek inung tukang kayu ambek kursi. Embek kursi meja padha-padha duwe sikil. Tapi ora iso sikile padha. Nggih jagongan niku, kursi karo meja jagongan. Kira-kira sing gawe awake dhewe iku sikile apa ya linyir ngene iki apa? Apa gepeng apa pesagi apa? Ono sing kondo. Kabare ono rambuté bareng. Wah tambah bingung ya mbek kursi kalihan niku. Jadi awak dhewe pokoknya mikir Gusti Allah ki bingung. Mulane didhawuhi rasah-rasah bakas zati Gusti Allah, bakas saya makhluke Gusti Allah, engko kowe tekan Gusti Allah dhewe. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Ora ana lahu keduwe Gusti Allah kufuwan iku madani rapa akadul wong suci. Ndak ada sing nyamai ngene kuwi omong. Nggih. Niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul huwallahu ahad" menika sepertiga Al-Qur'an. Mulane sampean nek mboten kabar mboten kober ngatamna Qur'an, sampean maca qul hu mawon ping 3 pun kataman sampean. Jadi nek ajeng sare sampean maca qul huwallahu ahad ping 3.
wis padha karo maca Quran. Mergo kulhu niku sepertelane Quran. Kok sepertelane? Mergo isine Quran niku ana syariat, ana sejarah, ana akidah. Niki akidah penting mriki sedaya. Kul huwallahu ahad. Ini sepertiga daripada kul huwallahu ahad. Niki sampean niki mawon telu niki kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kali kul a'udzu birabbin nas. Niku pun sampean iso dadi dukun. Masa rasa merguru yang dindil ini guru dukun-dukun palsu ini kurang ngerti rahasia ini pulau itu bila-bil falak dawuhna sirah Muhammad a'udhu nyuwun pangreksa berlindung aku bila-bil falak kang mengirangi falak-falak niku. Cemlerete subuh ini mulai padang niku falak min syarri ma khalaq luar biasa niki sampai tepake sampai mboten kalis saking sambikala min syarri ma khalaq saking jahate apa wae kang andadekake sapa Allah taala jadi makhluk semua jin manusia segala macam boten saged napa niku boten saged natoni menyakiti melarati dhateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mergo Kanjeng Nabi maos menika setiap badhe sare kul a'udzu birabbil falak min syarri ma khalaq kejahatannya apa saja. Satu galak ora mempan, jin rayangan ora doya, manusa arep nyantet ora mangsa. Insyaallah makhal. Min syarri ghasiqin idza waqab lan saking alane bengi idza waqab nalikane peteng. Bengi nek pun peteng niku akeh do wedi bocah cilik gak entuk metu njaba tak piturute mergo kuwatir ngundang nek apa-apa. Tapi sampeyan kan maca niki wis ora ora tedas niku sambi kala bareng. Wa min syarrin naffatsati fil uqad lan alane pira-pira tukang sihir nafasan asale sepul tukang sihir niku ngangge boneka ngene sepul kan arep medhotno wong lanang wedok supaya pedhot talini dipedhot as ora mangsah sampe ngono misal fil uqad ning dalem bundelan orang sikir gawe gawe bundelan diudari nggo mudari persatuannya orang ning seti nggo ning seti atine wong ya min syarri hasidin idza hasad lan saking eleke kasute wong sing hasud hasud niku ana sing nemen nek hasud mok oh iku ndongakno melarat niku ana sing nemen maksud niku ngantek nyantet golek tukang santet dikon nyantet sing dihasuti
Ampen maca niki sramangsa santete. Pokoke kula duduhake maknane mawon supaya mangke kula duduhake kasihate. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Amen. Perhatikan maknane niku. Dawuh sira Muhammad, a'udzu nyuwun pangestan kula birabbin nas kelawan pangerane manusa. Malikin nas kang mengerani manusa. Ilahin nas kang mengerani manusa. Basa Jawa sing sugih. Basa Jawa luwih sugih tinimbangane bahasa Indonesia. Tengene bahasa Indonesia niku anak kuda. Ya anak kuda. Anake jaran ya anak kuda. Nek cara Jawa napa? Belum. Anake ketek kowe. Tengene jawab sugih. Iku wae kalih basa Arab kalah akeh. Niki malikin nas. Malikin nas. Niku rajane manusa nggih saged sing nguasani manusa ya iso. Mergo iso diwaca malikin nas, iso malikin nas. Ilahin nas sesembahane manusa. Satu-satu sesembahane manusa. Mergo ana wong sing nyembah watu, nyembah kayu, nyembah kursi bareng. Sakniki malah nyembah kursi. Sesembahan satu-satunya itu ilahin nas niku nggih Gusti Allah niku. Nek sampean njaluk pangreksan saka liyane padahal mandi. Pangreksan ilahin nas. Njaluk pangreksan saka apa? Min syarril waswasil khannas. Saka ridune setan sing temriki lucu maknane niku. Sing maju mundur. Maksudnya setan niku sampean ora iso. Wis slamet setan terus wis. Terus maju malih ya, Mbak. Ya Mbak iki mundur nalika sampean nepo namine tolak niku. Tapi mangke maju malih, setan itu lakuane ngoten. Ya Mbak mboten gadah asa niku napa. Dadi ora tahu putus asa. Sejak awal memang pun dipedot asane karo Gusti Allah. Sawi waswasil khonan. Sampai nalika Allahu Akbar diridu, sampai sakit mengatasi, kelingan sampai nembe salat. Mangke pas rukuk teko malih ya, Mbak. Diridu malih, sampai sakit mengatasi, mergo sampai eling. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi wa ana bihamdi. Mangke iktidal digodone. Pokoke sampai akhir sampai digodol. Mulane ana wong sembahyang sing mulai Allah Akbar sampai salam ora eling Gusti Allah niku ono. Mbah sapa pokoke wonten lan. Allahu Akbar sampai salam ora eling Gusti Allah. Aneh itu. Lagi salat gak eling Gusti Allah apa menen ning pasar. Allazi wasfisu fi sudurin nas. Kang ridu setan mau fi sudurin nas ing dalem dadane manusa. Awas nek minal jinati saking jin wan nas yang manusa. Setan niku wonten dua macam. Ana sing jin, ana sing manusa. Setan sing manusa niku wah luwih nemen. Luwih nemen. Nek setan sing kok jin niku lugu ngoten glender. Sing manusa niku wakale akeh. Niku mulane nomor iki disebut no, minal jinnati saka jin tenas. Lah niki sampean mboten usah kula ijazahi mergo kanthi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ngijazahi ammah.
sampai nek ajeng sare ning ajeng sare niku asale jeneng sampeyan ngaturake. Ngeten iki. Sami maca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim yaumiddin. Dapateka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, syarri ghasiqin idza waqab, min syarri nafathati fil 'uqad, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Terus sampai nusapno main sak kujur badan sak mungkine sampean. Mulai kok ngarep sik. Sak isan sak mampu nih sampean. Terus ngguri sak potro. Pun boten ana sing ajeng ngutik-ngutik njenengan ra iso. Niku dadi sampean modal dari dukun itu jadinya gampang. Nomor siji Fatihah. Al-Fatihah itu lima kuriat. Kula niku nambani kanca kula niku langsung ana wong santri wetenge senep wacana Fatihah set ilang. Tapi kalau panti-panti ya jembok kandak-kandak sapa-sapa loh. Engko nek aku kesuwur. Kakang kula niku Kiai Khalil gadah putra. Kiai Khalil terkenal ahli nyuwuk gigi. Nek lara untu ning nggone Kiai Khalil sedaya yang rembang sak sekitarnya. Nek lara untu mesti ning nggone Kiai Khalil. Cespleng. Tiba-tiba putrane Kiai Ambake lara untu. Nuangis golek gawe. Kok sedaya mantrane iki sampe dicakno kabeh ora mandi. Terus digendong teng gawa tengen kula. Iki lho. Ana anem kok iso turu awak nurukno wong. Uluk kome. Lah ngono ahline kok. Gembuh dokter iku nek nambani pasien ya mandi tapi nek anake dhewe gak mandi. Kula mboten kula gandhung gadah donga napa-napa Fatihah niku. Tung. Sek. Terus tilem, langsung tilem. Kiambae mboten gelem kalah, kakang kula niku kiambae nggih kiai ngene. Ahli suwuk juga. Ya mesti ae turung kan mau gak iso turun. Keselen dek niku nangis iku. Ini Fatihah, ini sampai negeri Fatihah. Mohon ampun kata-kata Fatihah ini kemauan. Ayat kursi, ini sampai kudu apal. Ojo ngantai oga apal. Fatihah, ayat kursi terus ini. Surat ikhlas, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Ya, ini sampai tambahi selawat, wiridane selawat karo istighfar. Niki pun selawat kalau istighfar. Selawat kalau istighfar niku mboten kula kandhakake khasiate. Mundak sampean sing dieling-eling khasiate. Ya ora mandi. Istighfar niku minimal sampean waca sedina ping 100. Ping 100. Nek dicicil bar sembahyang ping 20-20. Nek kajate gede tambahin 0. 200-200 bar salat sedina dadi 1000. Ajeng kula dudono kasihate sing gede tapi kula kuwatir sampean
nalika maca istighfar ngiling-ngiling kasihat, orang ngiling-ngiling dosane. Sing malah nak mandi yo iki, istighfar niku ngiling-ngiling dosane. Astagfirullahalazim ya Allah Gusti, kula niku. Astagfirullahalazim. Diling-eling dosane kabeh. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nek dosa sampean sing sampean ngiling-eling wis entek, ora usah 100 wae. Kurang saka 100 ya ora apa-apa. Nek dosa sampean mboten ngantek 100. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Selawat sing sampean senengi. Selawat niku iso selawat sing tengene salat niku. Selawat Ibrahimiyah, iso selawat Khitabiyah, iso selawat Jibril niku sing senengan kula niku mergo mek cekak. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Niku sampean waca pendak cangkem nganggo. Pendak cangkem. Mergo selawat niku ora butuhno suci. Orang butuh no tenguk-tenguk, orang butuh no linggih, orang butuh no madhep kiblat, bebas merdeka. Angger gak ning toilet, orang ning kulah, orang ning jeding, niku diwaca turun-turun yo kena. Nanu. Malah sampean pamer gih buat napa-napa. Allah ada Muhammad, pamer gak apa-apa. Selamat niku istimewa sih. Sampean waca pendak. Niku nggih mboten kula kandhakake malih kasehate niki. Gubedhi tapi mboten kula kandhakake. Merga sampeyan nek kula kandhakake mesti kelingan khasiat. Ora kelingan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal selawat menika donga kangge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampeyan maca mawon karo ngeling-eling Kanjeng Nabi. Kados kala wau jenengan maca istighfar karo ngeling-eling dosan, mangke dampaknya itu sampai sakit rasakan kiamba. Boi ki kasih hati sing dimaksud no, Gus Musi ku iki to, alhamdulillah. Nah, tapi orang diling-iling nalika maca, mangke boten kasil malah. Sing terakhir, niki pun setengah loro. Niki terutama kanggo wali-wali santri. Sampeyan kudu syukure sing gedhe. Sampeyan syukure sing gedhe. Mergo sampeyan diusikno atine karo Gusti Allah ngondokno anake. Iki akhir zaman ora kabeh wong diparingi Gusti Allah Taala atine dimusikno anake iki. Biasane pondok pesantren nggo buakan gak ditampa ning kono kene. SMP gak ditampa, SMA gak ditampa, wis pondok noae utawa kakuwatine karo anake gak iso ngatur wis serahno kiai ae. Kiai dienggo titipan anak. Tapi sampean diusikno Gusti Allah mondokno anake ben ngerti dawuh-dawuh Gusti Allah Taala, mane Gusti Allah. Piye carane ngamalno? Ni penting sampean kudu syukuri ini. Mergo sing musikno atine wong niku Gusti Allah Taala. Kadang-kadang saking biasane awake dhewe itu lali ngoten niku. Nek kabeh kok Gusti Allah niku lali. Sing minterno Gusti Allah. Sing mondokno Gusti Allah. Sing ngatamno Gusti Allah. Bangsa kiai nyai sak piturute niku sarana yang membawakan kehendaknya Allah Taala. Ama yuridin ngopo niku? Aku suwe ra tau dalil, dalil mesti lali. Kula niku boten nate dalil. Dene dalem mesti lali. Dadi pun pokoke ngoten. Sampeyan nek pancen dikersakna Gusti Allah apik, niat sampeyan ya mesti apik. Nek sampeyan gak ada niat apik, sampeyan kudu syukur karo Gusti Allah.
Mergo sampean kok diparingi niat apik. Niat apik niku padha karo iman. Artinya Gusti Allah. Sampean mboten saged mempelajari ini segala macam terus ben iman saged. Wong sing kenal akrab karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten iman. Sinten? Abu Lahab. Ora ana wong sing parke kaya Abu Lahab karo Kanjeng Nabi. Ora ana sing ngungkuli. Sinten sing saged ngungkuli parke Abu Lahab kalih Kanjeng Nabi? Gak ono. Tangga pet Abu Lahab itu tangga pet daleme Kanjeng Nabi itu cedak karo Abu Lahab. Pernahe paman. Jadi kangane Sayyidina Abdullah paman cer tangga pet paman cer besanan anak loro karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembae dua anak lanang loro dikawino putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidatina Ruqayyah kali Sayyidatina Ummi Kulsum. Bareng dijak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo nyembah Gusti Allah tok ya mbai muring-muring karepmu piye. Apik-apik pangeran pirang-pirang kok kon siji tok. Terus dipisahi Kanjeng Nabi ini. Aja dipisahi kekasih mboten terima. Terus diwales tabat yada Abi Lahab. Bareng turun ayat tabat yada Abi Lahab tambah muring-muring ya mbak ini. Anake loro diundang. Pegat bojo-bojomu nek gak tak takoni anak. Niku Sayyidatina Ruqayyah kali sing Ummu Kulsum dipegat. Terus mangke tembe mburi dikawin oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidatina Ruqayyah wafat nalika perang Badar terus ngeduni Sayyidina Ummu Kulsum. Cedake kaya ngono. Ora iman. Lah sampeyan ngadohe ra karuan wong jetis. La ilaha illallah. Jetis karo Mekah niku melalui pitung samudra niku. Mbok pesawat jet mau terus 9 jam. Iso melok Kanjeng Nabi niku masyaallah. Pilihane Gusti Allah. Pilihane lho. Wis dipilih dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atine dimusikno. Anaknya dingertekno Al-Quran melewati mondok pesantren. Masya Allah. Sampai syukurnya udah gwedi banget. Niki zaman pun akhir. Kiamat non pun keliwatan. Kabarnya 212. Niki pun 212. Terus keliwatan. Jadi ini. Ini ada aneh-aneh ini sampai pun gumun. Niki pun keliwati kiamat. Jadi beja-bejane wong sing sampean tesih eling Gusti Allah, tesih kepengin anake tetep eling karo dawuh-dawuhe Gusti Allah. Jadi sampean syukur sing gedhe lan sing lulus wis khatam supaya nerusno minimal ngaji Ibris. Pokoke ngaji tafsir supaya ngerti isine. Ngerti isine sik. Ngamalno engko dikit demi sedikit zamane koyok ngene ameh ngamal Al-Qur'an niku gangguane akeh. Para raos sedaya menika ya saged kulaturaken kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten mugi wonten manfaatipun matur nuwun perhatosan panjenengan wallahu yuwaffiquna ila ma fihi khairul islam wal muslimin khairun nahdlatul ulama wa nahdiin wa khairu Indonesia wa Indonesiin wa astaghfirullahaladzim li walakum wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
niki dungane sing paling mandi sak meniki niki kiai niki nembe rawuh saking Mekah. Jadi saya ditunggoni malaikat 40. Jadi sampean bejol dobel niki. Makane dungane beliau masyaallah mon. Nggih. Ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pondok Bonsadeng dulu lahir tahun 1924. Saat itu rame-ramene penjajah londo cik bercokol teng bumi Indonesia. Annan ghuraa wal wabaa wal riba wasna wal wasna wal mahna sunfatan wasan fitani ma dhahra ma dhahra batan min baladina hadha indonesia khassa syekh imam.